Mengocok perut. Artis masuk desa. Cepet kok isu. Wah, mau ngerti nggak sandal jepit ya, Mami ya? Iya. Aduh. Cepet kok ini? Iya. Ya. Ya. Rene. Pinggir mire, anu pinggir. Ya. Rene kayu nih. Cak, mbak cepet nih. Rumah gitu loh, ya rumah kantor. Tutupan, oh. Tutupan. Piye iki, Om? Dewi. Iki piye, Ma? Piye? Iki ayo. Iki sandalku ya jeblok iki. Ma, ya iki. Iki sandale jeblok. Iki putih. Tunggu aku sandali.